Oh, ya mi yang goyeng angak-angak. Oh, dikirim nang pentas apa suco. Ayo ditoto dhisik. Ya, lagu orang berot melolo jak beda sehari semalam. Lah iya. Ayo ditoto. Ayo Neng Eri, Neng Suliha. Suliha jebul sujanan aku ora kelayapan beci iki wis bengi arep ole ora wani ora ewo aku iki pinter temen cak ripine sayur golek alasan gurune wong Arsaka warna-warna bareng wis konangan iya kebangetene cak ning golek loh ya aja ngono aku trimo urip dhewean ning Suliha ora karuan eman yen pegatan haji diurus tenan nyatane kok salah tenan aku ora sampai
dilanjut greges berotnya greges kabeh wis. Oh iya. Alvino Jaya Ardis Multimedia Putra Dawan Lor pimpinan Mas Eko Dipa Laras Community. This is saya suwe antara duduke abu ori nangis opo tahan dirasakno eman madu di eman kari seru riko tangisan aduh ojo dikelangan dong jodoh sing bakal liyan. Sari manis kurang manis tambahi gula wis yo wis dipikir apa sing kuno sari manis kurang manis tambahi gula wis yo wis dipikir apa kerasa eman madu di eman kari seru riko tangisan aduh ojo dikelangan dong jodoh sing bakal liyan. Oke, wis mudun. Ojo uwul doai. Oke, terima kasih penampilan dari grup Ademayem. Di antaranya ada Cak Misgono, Jabon Jeboko, Arifin Sayur, pelalangan beda tempat di Jabon Jeboko, 6 Serangkai Minggu Kliwon, di bulan Rasul tidak ketinggalan, ada Kang Sutari Wiro, ada Bapak Rohati, Solikin Putra, kesemuanya, ada Janito Tegal Ciut, ada Mas Keloyong, Kedawung, kesemuanya dan kawan-kawan yang sudah tampil di panggung pagelaran. Jaipongan sak lajengipun juga tiba giliran jago tunggal kembali. Siapa dia? Cak Roib, bos muda yang datangnya dari Kedawung. Sudah ini Cak Muklis duduk manis. Ruwet, kendingnya tidak bodoh. Cak Roib Kedawung Padang, saking dalamipun timun sigarane. Ayo bangun ala desane monggo Jaipongan. Ayo Cak Roib saking Kedawung